Kampung Pojok Sido 17 Agustusan. Sampeyan lapo iki Mbak Lel? Oleh garapan bok-bokan ah. Oleh garapan bok-bokan untungmu. Iki menyiapkan hadiah kayak acara lomba mariki. Dek kene ana lomba 17 Agustusan. Terus hadiahnya opo iki Mbak Lel? Yo campur-campur ta, beragam macam souvenir. Aduh, lek souvenir ayo kurang menarik Mbak Lel, Mbak Lel. Male peserta lomba iku kurang semangat engko. Mbok hadiah iku sing bermanfaat gawe kabeh wong ngono lho. Maksudte lho. Contone Mbak Lel, hadiah juara pertama uang tunai 3 juta, juara loro 2 juta, juara telu 1 juta. Lek souvenir ngene gawe opo Mbak Lel? He. Lah sing ngadakno lomba iki konglomerat ta. Kok juara siji uang tunai 3 juta. Lek manut aturanmu yo dedel duel panitia lombae. Wis iki ae hadiahe cukup. Iki wis meriah. Sing penting memperingati 17 Agustusan merdeka. Eh, awakmu wajib melok lho yo. Males aku Mbak Lel, isin campur wong-wong akeh. Ya apa sih? Sing ngadakno lomba iki Pak RT, sing melok ya wong-wong kene ae. Wong ngarepan kono genok sing melok. Berarti wong arep karo sing melok. Genok, wong ngarepan melok lomba di lapangan kono lho gabungan RT 3 ambek RT 4. Melok lho sus. Yo yo Mbak Lel. Wih, hadiah wis nyepar. Lelela, ana lomba mangane iki. Ya genok mak, mak. Lak mangan ae. Iku lho ana lomba mangan pot. Uang kok sing dipikir liyane mangan-mangan terus. Age tak usulno, lomba mangan pot pesertae awakmu tok enak gak ono pesaingi, menang-menang dhewe. Wis. Susi lak mesti ya. Wong aku lho mek takon ngono tok, jawabane kok sewot. Kate gak sewot. Wong sing ditakoni liyane mangan ae. Ancen untumu iku modelane koyo graji kok, gak iso menang kudu kecapan ae. He wis lah pose. Wong kate lomba 17-an ya sik kobrae tukaran. Mak tuh ya ngono, ya genok mak dindi lomba iku ya lomba klereng. Dokan kah. Lomba kok ya lomba mangan, mentok-mentok kok lomba mangan ya mangan kerupuk. Masa ya iya lomba mangan klaker. Ayo emang ngono Mbak Lela siap-siap. Mbak Lel, ya opo? Wih, rambutnya dicat abang beraneng sih tadi 17-an lagi. Ya sido ta, aku ini wis janjian ambil arek-arek. Lan bulan, mejoe gawon rene. Yo kak. Hih, raya bulan dioret-oret iso kok banteng ngono. Diapakno ae lan wajahe lan. Loh, demi negeri kita tercinta Mama Lela, totalitas tanpa batas Indonesia. Merdeka! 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 Kayak apa itu wajahnya? Mbu cacak iki mang gawe apa cak? Cet air. Cet air. Gak panas ah. Titik Mama Lela nyelkit-nyelkit. Sopo sing bungkus iki Mbak Lel kok api? Ya aku ta, Mas yo gawe hadiah to tonggo dhewe yo kudu rapi, toton sing kono-kono. Lah kono lah. Mau kemana kamu? Mau jemput Wawan, Mbak. Oh iya, ngono susulan Wawan. Ih, pacarku. Jilat dong. Jilat sih. Opo ae silanan. Ngadakno lomba opoan, Pak? Lomba pukul gendok. Asik. Ambil koin dalam tepung. Mantap. Memasukkan paku dalam botol. Jos. Ya wis, Pak, aku setuju melok lombae. Hitung-hitung nostalgia masa kecilku biyen. Yo yo sus, awakmu kudu melok. Opo? Sik takon lomba mangan ae ya. Mangan gapura gelem ah. Ora sus, ora takon mangan aku warek kok. Pak, gojeng ngomong iki, Pak. Nyono. Wan. Ayo, lombanya mau dimulai sekarang. Loh, dimulai saiki, Nas. Ya iya, lawan sekarang. Wake ya hadiahnya. Banyak, ada 9 kalau enggak 10 hadiahnya. Kan lombanya ada 3 macam. Wih, iku pasti aku pemenangnya. Mulai gowo ake hadiah. Yois, Nas, tamatin di kompor. Wong aku rencanain kate gawe mie goreng. Wan, kalau mie goreng itu digoreng apa direbus? Yo direbus, Nas. Terus, ngapain dinamain mie goreng? Kan seharusnya kalau namanya mie goreng, itu harus digoreng. Iya ya, lek direbus, kudune kan jenenge mie rebus. Ya kan? Wis ta, tambah bahas mie, tak mati mie kompor aku. Lan, bulan. Iya ya. Rene, Lan. Ayo, ngombe minyak kayu putih sak sendok. Momo. Wis ayo, Lan. Bulan janji, Cak. Gak kira kejang-kejang ketemu arek-arek. Diombe sak sendok, engko tak kei duit 20.000 gawe tuku paketan. Duka. Ojo akeh cak. Enggak lan.
Sis. Wes ndang nang lomba kono lan. Ha iya. Ana apa iku ya kok rame-rame? Kangen aku Mbak Lel, kuyen bareng ambek sampean. Sepurane Mbak Lel, keadaan sing gak rewek dhewe koyo ngene. Berarti kamu gak jadi makan ini, Wan. Gampang lek urusan weteng, sing penting lomba dhisik pole setahun sepisan iki, Nas. Ayo wes. Mbak Lel, Mbak Lel, sepurane sing akeh ya Mbak Lel. Mbak Lu, lapo sampean ndek kene? Ayo melok lomba seru-seruan. Enggak wis Wan suwun. Loh, opo oh Mbak Lulu iku Nas kok koyo ngono? Kan Mbak Lulu dan orang rumah itu ada sedikit permasalahan, Wan. Udah biarin, ayo wis. Opo Wan? Mbak Lulu iku lho Mbak Sus, ketemu aku di gang kene intip-intip, tak jam melok lomba gak gelem. Yo gak kira wani Lulu rene. Yo ngono iku lek wong egois mementingkan hubungane dhewe, mengorbankan hubungan ambek wong liya. Apa sih? Iku lho Mbak Lel, Lulu intip-intip kok sik kepo ae ambek urusane kene. Wis jan ora usah diurusi, ayo ngurusi lomba iki lho yang siapna lan dimulai. Nih Mak, saya selaku RT di sini berharap semoga lomba Agustusan ini berjalan dengan lancar. Amin. Lomba ayo apa ae, Pak? Oh iya, ono lomba pukul gendok, memasukkan paku dalam botol, mengambil koin dalam tepung Mas Rafli. Terus iku ono 10 hadiah, satu buat bonus. Jadi setiap satu lomba ada 3 pemenang. Sebelum kita memulai lomba, lebih baik kita membaca doa dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok ono Mas Fi? Kenal Pak? Iya Mbak Lel, ini tak undang, tak kabari ambil aku. Oh, diundang Pak RT, tak no. Waduh Mas Fi, kenal lek tekor ini, lek sumbangannya Mas Krel. Sumbangan? Sumbangan apa Mbak Sus? Ya nyumbang-nyumbang konsumsi ngono Mas Kral, opo hadiah? Cek wargane iku lho tambah semangat lombane. Oh, lek ngono tak sumbang hadiah Mbak Sus. Lombane ono pira sih, Pak? Lombane ono 3, Bro. Setiap lomba diambil 3 pemenang. Berarti kabeh 9 pemenang. Betul, Bro. Ngene ae, Pak. Juara 1 tak sumbang 500.000, juara 2 tak sumbang 300.000, juara 3 tak sumbang 100.000. Ya opo sampean gelem ah? Ya kegelemen, Bro. Ya opo rek setuju ah? Setuju. Lah, iku serius ta Mas Fikran iki hadiah sakmono? Lho, yo serius, ojo ngremehna awakmu iku. Lek duwe sakmono ae gawe Mas Fikran kan opo-opone. Cangkemmu ae iso dituku. Uang kok ngremehna. Wis disumbang iku gak usah rewel. Eh, wis, wis. Iki kate hadiahan, kate lomba-lombaan, kate seru-seruan. Wis, yo wis. Bengkerengane di stop dhisik. Ayo, ayo, ayo dimulai dengan berdoa. Ayo dimulai dengan berdoa. Acara 17 Agustusan Kampung Pojok berjalan dengan lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ayo melo lomba acara 17-an, Rat. Lombane opo ae sih, Mak? Wake lombae ono hadiah wong tune barang, soal ono Mas Fikral teko. Duh, gak wis, Mak. Sungkan aku. Kok sungkan sih, Rat? Iki lho acara kemerdekaan. Nek kon gak gelem memeriahkan acara kemerdekaan iki, ojo manggon di Indonesia. Kono lho, manggon di Kutub Utara, sekalian cek beku kon. Isin aku, Mak. Se isin ae. Tambah kon dekem di omah, di kamar koyo ngono gak isin. Genahe, kon dekem di kamar iku lho, memperdalam ilmu apa sih? Ilmu kebala. Ayo melo, dang budang. Ayo, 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 Susi. Ayo, ayo. Yang ojo dimenang nol lo yang ngalau. Ya gak boleh, yang harus seperti. Ayo, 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 ayo. Bobi, Pak. Oh iya, Bobi. Ayo Sus, lek nalai ini sing repot. Mbak Lel menang lo ya, Mbak Lel. Engko sampe lek gak arep hadiah nih kayak no aku gak popo. Ayo wes ah. Wis, pas. Ayo, yuk. Pak RT. Pak RT. Ayo.
ayo. Si, ojo rame, tak konsentrasi. Alon-alon, Mbak Lel. Pak, lapo sih sama niku? Enak ya, Brok, awakmu oleh Mbak Lela, mantep genjotane. Hah, genjotane? Ojo nduwe pikiran aneh-aneh sama niku. Enggak, ayo. Kok sik menisan. Mak Tun harap sabar. Masih ada 2 lomba lagi. Ayo semangat. Lanjut lomba kedua pukul gendok. Mak Tun Mbak Susi siap? Siap. Muter kan terus dhisik. Ayo. 1 2 3 Ayo. Kau niku ya apa sih sus? Lalu dendam pribadi aja dilepas dengan lomba. Lek gak karo taringan ya apa kan? Ojo alay, jenenge wong gak sengaja kok. Gak kira gak karo ta. Wong belum isi ramu iku lho watos kaya dinosaurus. Hop. Ayo diulang. Diulang mas. Susi yo. Aduh, ayo apa panitia air genang lo sing genang. Ayo diulang. Diulang ayo wan. Taringi mana wes. Ayo. Ayo semangat. Yo, mak tuh nambah Susi siap yo, sportif yo. Ayo putar pen telu. 1 2 3 Ayo. Aduh, kok iso sih awakmu balas dendam? Aku mah gak sengaja kok. Aku ya gak sengaja, susu gak ketok. Gak ketok kok iso tepat sasaran koyo ngono gak, Kak? Stop. Iki momen 17 Agustus. Kok isone sempet-sempete tukaran wong loro iki? Iki lho Mbak pukul gendok. Kudu lho Mbak penganiayaan. Wes ngene, ganti musuh, Susi ganti musuh ayo. Ganti, Susi lawan Kayo. Ayo, maju. Dua Mama Lela versus Wawa. Sportif yo. Ayo. Yolah. Lu. 1 2 3 Ditutup
nutupi ku lo mau tau butuh erongi kok gak iso ambokan. Ayo yo peserta ketiga adik Caca semangat yo musuh Anas. Ya Cak. Ayo peserta yang telu. Siji, loro, telu. Ayo. Sabar, sabar. Si ono lomba selanjutnya. Sabar, ayo, ayo, ayo. Peserta berikutnya, Barok lawan Pak RT. Yang menang lo, yang menang lo, yang eling, yang duwe, duwe ngerti ya? Tak ambung sih, cek semangat. Nah, ayo, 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 ayo. Ayo, putar, putar. Gendok juara satu didapatkan oleh Barok. Dan juara kedua didapatkan oleh Bulan. Dan yang terakhir juara tiga Wawan. Ayo lomba berikutnya. Lu, yo gak oleh pure lek gak juara wong anjen sampean kalah kok. Ambil dosa tapi disiakan Barok yuk kak. Iya. Ayo lomba berikutnya yuk. Ayo, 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 Piro siji, cayo tiga koin. Podo Mbak Lel, telu Mbak Lel. Pak, iki lek draw ya opo, Pak? Ya balen iki maneh. Ayo balen, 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 balen. Ayo, ayo. Mas, seumpama wajahku koyo ngene, sampean sik arep ambek aku. Ya pancet Mbak Leo tetep cinta nang sampean. Peserta selanjutnya. Ayo, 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 ayo,
nanti pemenangnya Matu. Macam ini belingan, bangun belingan aku disenggol. Alhamdulillah, lomba wis mari kabeh. Saiki wayahe penyerahan Nadia. Penyerahan Nadia juara ketiga lomba memasukkan paku dalam botol Rafli. Mendapatkan hadiah dan uang tunai dari Mas Fikran. Juara kedua Susi. Sus, Sus. Mas Kral. Dan juara pertama Angin. Setengah juta rek ya lumayan setengah juta. Dilanjutkan oleh pembagian hadiah juara pukul gendok juara ketiga Alim Mubarok. Juara ketiga ya lumayan 500 sampai 1600. Juara keduanya Bulan. Dan juara pertama lomba pukul gendok. Juara pertama lomba pukul gendok adalah Alim Mubarok. Suami kalah dengan istri. Mama Lela, sampean kok elek sih? Wong anjane kena tepung ya rupane gak jelas. Ayo pembagian koin tepung. Juara ketiga, Cahyo. Dan juara kedua didapatkan oleh Ana. Dan yang juara pertama, Mak Tun. Akhirnya Mak Tun mendapatkan juara satu. Lumayan Lel, oleh 500.000. Ya lumayan. Berdingat. Susi ini apa? Saya mau ngancani Mak Tun juara kok juga. Aslinya emang aku yang juara, saya disuruh. Mbak Lel, aku tak langsung balik yo. Lu, kok kesusu sih Mas Fikrol? Wong durung maem yo an sampean. Gak usah wis Mbak Lel, wis yamini. Kerjaanku mah yo tak tinggal suwe. Sampean rene iki mah ninggal kerjaan ta? Iya Mbak Lel. Walah Mas, lek ngono lak malah ngerepoti ta, sungkan dhewe aku. Mas Fikrol, matur sembah nuwun yo, wis melok berpartisipasi nang lomba warga kene. Sampai-sampai sampean gak hadiah uang tunai barang. Iya Mbak Lel, sampean dhewe sing gak juara yo. Iya Mas, aku gak juara. Iki lho tak hadiah spesial. Ojo ngene-ngenean ta Mas, ojo. Hei. Ayo terimaan Mbak Lel, timbang aku sing nampani lho. Rezekiku gak ilok nolak rezeki. Gak ilok. Terimaan Pak Wage iki. Lek gak tak buogem ya congormu iku. Wis, iki lho Mbak Lel. Matur sembah nuwun Mas Fikral. Iya Mbak Lel, ya wis aku tak balik dhisik ya. Ayo tak terno ayo. Mas Kral, mending ndak tolong Mbak koyo ngono maneh gak popo. Aku siap kok dadi pesertae. Ayo. Mbak Lel tambah ono 100 po Mbak Lel. Lah kok iso njauh aku sesus. Wong awakmu iki lho wis menang 2 juara. Juara pertama dan juara kedua. Iya mek oleh 800 aku tambah ono 100. Yo. Rezeki menungso ku beda-beda. Rezekimu ya rezekimu, rezekiku ya rezekiku. Kabeh duwe porsi masing-masing. Yang minta sampomu yang sampo taruh kamar kamu itu. Yo mesti ae. Lede tele jedeng iku ponakanmu iku lho gua we luancang gak pamitan. Mau mandi di sumur aku. Ya sik bentar.